Alhamdulillah positif, Bu. Apa nih, Pak? Sesuk bakdo. Alhamdulillah. Loh, wis takbiran lho iki. Ngono ya Dul ya. Sesuk malam takbiran kowe karo Momon turu omah. Wis itu kok gerukuh harus ibu temu. Insyaallah, Kang. Ya wis. Kowe sida nengone maratuwamu ora, Nduk? Kula manut tok, Bu. Nek diambiri nggih mangkat. Nek mboten nggih mboten. Iki dina fitri ya, Nduk. Dina kang suci. Dadi masalahmu karo Momon kuwi kudu resik. Ibu ki kepengin sadurunge kowe sungkem karo ibu, kowe wis bareng karo Momon. Tolong sampai ke Simbo ya, Kang. Nek bengi iki aku karo Dek Mindul ra iso nginep kono. Makane Mindul ya ra iso ninggal Bu Siti dhewean kok. Oh, ya wis ora apa-apa. Ning sesuk bar salat Id langsung rene sik lho, Mon. Insyaallah, Kang. Kosek to. Kowe kuwi njaluk pangapura dhisik karo bojomu. Pingine ibu ki Momon mbok jarene. Terus sungkem karo ibu bareng-bareng. Ora kaya ngono kuwi. Nggih, Bu. Podo-podo ya, Le. Semono uga Mami.
yen mami duwe salah karo kowe, mami njaluk ngapura ya Le. Tak dongake muga-muga kowe dadi bocah kang soleh Le. Kengriyati pi. Lepat nyun pangapunten. Iya Ndra padha-padha. Semono kok papi ya anak lupute ya apurane ya Ndra ya. Pi, sugeng ngriyati ya Pi. Kabeh salah sing tak sengaja utawa ora. Aku njaluk ngapura ya Pi. Padha-padha mi. Muga-muga kaluputan kabeh lebur ing dina riyaya iki. Mas. Mas Momon. Mas. Loh, Mbak. Kok nangis dhewe ning kene ta, Mbak? Aku ki meh sungkem karo Mas Momon is. Ning wonge malah lunga. Walah. Yo sak terke mulih sik yo. Apa ning omahku sik? Bodo-bodo iki ra apik lho, Mbak. Sedih ngono kuwi. Yo. Lho sampean ki lagi tangi to, Mas? Iki ki bodho lho, Mas. Sadar ora to jane? Mana sih buka? Ya wis 200 lah no, Mas. Kabeh salahku aku njaluk ngapura yo, Mas. Maaf lahir batin. Ya Dik, bodoh-bodoh ya Dik. Aku wong lanang kadang yo kerep salah karo sampean. Pokoke kabeh luputku muga dilebur ing dina riyaya iki ya Dik. Ayo Mas yo, nggon ibuku, terus baru ki nggon ibumu. Ayo. Loh. Sama rasain sik to. Lah nyapa salin? Wong klambiku sing paling resik ya iki kok. Pok selama kowe rungkat aku blas ra umbah-umbah. Ya wis ayo. Sedaya lepat ingkang kula sengaja lan boten ing dinten riyadi menika kula nyuwun gunging pangaksami. Semanten kula nggih Bu, wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten lahir telusing batin. Iya Le. Nduk, semono aku pinangka wong tuwa kadang kala ana kituling rembug grusuning pandakwa padang petenge polat lika-liku ning tumindak pun ibu njaluk jembare dadamu longgare atimu lebura dosa ing Kang Fitri. Mas, wis rampung Mas. Wah. Dodok kesuwen iki mau gringgingen kok. Lah mon. Ngono e kok gringgingen lho. Ketara menek kowe iki lemah. Kata-katane dawane ra mok kital-kitul barang. Lah nuwun Bu. Dek bogang rene, Dek. Wah, ngelumpuk iki. Man, kowe kudu sungkem karo aku lho, dosamu karo aku peh.
Lah sampean iki niate arep sungkem karo aku, opar badan karo bocah-bocah. Nggih kula tak badan kali bocah-bocah riyin. Mengke bar niku kalian jenengan, Bu. Ya, wis aku tak nyingkir sik. Kowe do sungkem karo penguasane Kamuriwil kuwi. Cah loro wae bareng. Lek ngaturaken Sugeng Riyadi ya Lek. Pokoke sepiro luputku aku njaluk pangapura ya Lek. Kabeh luputku lahir batin ya Lek. Yo, lahir batin tak ngapura kabeh ya Mon, Tul. Semono uga aku minangka wong tuwa sok uga ana kital-kitule rembug. Apa dodaya ya? Grusa-grusune pandakwa. Padang petenge polat, lika-likune tumindak. Pun Rama uga njaluk jembaring dadamu, longgaring atimu. Muga lebura dosa ing Kang Petri iki. Sekital kidul iki sikilku sekital kidul Lek. Aduh. Kowe iki bodo-bodo kok ora tuku lambi to, Mon? Aos kaya ngene dinggo gilani. Tenan Bu. Dene lambimu lak yo jek apik-apik to, Mon. Reget kabeh Bu. Kula pirang-pirang dina blas ra umbah-umbah. Kurban rungkat niku to. Penak ketunggon bojo to timbang dhewe. Ayo Mas nggone ibumu. Ya, tapi mampir nih Pak Lewang saya. Ibu kula nyuwun pamit nggih. Ya. Kabeh salahku ya aku njaluk pangapura. Awake dhewe urip bareng kuwi ora luput saka salah lan dosa. Hubungan siji lan sijine kuwi ibarate kaya dene benang bundet ruwet mergo akeh salahe lan akeh dosane. Nah, kanthi saling maaf-memaafkan ing dina kang suci iki, benang kang bundet ruwet mau iso terure dadi lurus meneh. Dadi barang ruwet bundet sing iso terure kuwi istilahe halal.